tak makmok Edan. kok mek kanca kelase yo garap Nggih. Monggo Kang Mas campur sari alga budaya. alga budaya. Jeneng abange sik iki. Sesarengan kala sakadang kanca saking keluarga Bagong alga budaya. Wonten alga audio program audio matur sembarur saya. Oke alga lighting matur thank you. Taria. Kurang opo aku iki dadi wanita. Kurang opo aku iki nggone tresno. Alga budaya Asik. wonten diajeng ayu pita dulur-dulur channel matur subarun sangat rawuhipun. Oke ngaturaken lejeng dalu kagem kadang tamu kehormatan ya tasih lega angkatu Pakdeh Agung alga budaya. Ayo deh pita. Kurang opo aku iki dadi wanita. Kurang opo aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu marani ati tatu wis ra bisa ditambani. Mripat iki wis ra bisa tak kedepke. Yen to weruh sliramu jejer dheweke andung tresno ngumbar nafsu nias moro lali aku yen nyandeng wanita
ya Mas ya. Pedot. Pedhot apa nih? Ambekane. Lah yo ora kok. Heeh. Wong iki dasare lahir teko dunia perkempangan iki bangga penak. Mas. Koyoke kurang olahraga. Ya olahraga dhewe. Karo sampean. Iki to aja. Pedhetku sik cilik-cilik eman-eman. Lah apa sangkut tau karo pedet? Yo kena. Biasanya kan gitu tupak-tupakan bareng to. Oh, ngono ya Mas. Mesti tupaki pedet ngono lho. Iya manut. Matur sembah nuwun ya Wang Ayu. Injih, Setunggal Kang telembangan Mas. rupiyin monggo dipacutke malih. Injih Kang Mas monggo.